Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh, ketua pemuda kok nglek. Wah, penting lho. Cagak tuwaking negara, cagak tuwaking desa, cagak tuwaking pedukuhan ki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom-wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digulawentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, sesuk tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Ya. Aku ngrusak pikirane wong enom jenengane ora. Kowe iki bangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbok, kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi cah nom-nom ku jan. Saiki ora ning nggon peteng, Truk. Oh. Kuburan kuwi nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Mosok kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya ya. Omongane mendem mendem mayit ya bener. Dilumpukke wiranem, Bagong. Nggih, Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih? Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakale dadine apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh, aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Apa? Mundi. Kuwalik, kuwalik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kae sapa to? Antarja kuwi ora hafal rondarane kok ora hafal to. Ora tau kepethoe. Ora tau ngekeki apa-apa barang. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing ndek kewajiban kuwi rasa ndadak omong. Heh, Dik. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking ndara-ndara Antarja, ndara Garkaca, ndara Antasena. Ora ya, Gong. Igu pertikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dijake apik, nek dikecake ora apik ya bakal entek. Ning igu pertikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana prabeya. Welo. Ora nganggo dana, ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani geteh sithik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara lopo dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya. Mesti berusaha. Biyen ya saka cilik, biyen ya saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate ya gampang. Ngono ya? Heeh. Ah, mesti lho, mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Rasa omong kowe. Iki nek ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis hafal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Ha kok cetha banget omongane. Semar, kowe atago ning Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Ning bareng digenahi karo Panakawan sing jenenge Petruk, kakangku. Nek Semar arep digawa ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh, negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapi e. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe pedukuhan Karang Kadempel. Blegegekugek sadulita mel mel. Anakku sing tak tresnani, anak-anakku Nala Gareng Petruk, apa dene kowe Bagong? Sowan ngersaning Bapak Padhararja sapraptamu. Boleh. Pangestunipun Rama tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang putra Pambayun. Inggih menika pun Nala Gareng kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama. Tak tampa gawe gedene atine wong tuwa ora liwat pangestune Bapak tampanana ya Tole. Kula pundi engko jimat paripih ndayanana ing kasantosan paring pangestu paduka mewahana kabagyaning gesang kula. Allah nan inggih. Prayogakna nggonmu ngadhep eneng pendopo pedukuhan iki Nala Gareng sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara ngersa patuko Rama Semar Badranaya. Petruk kanthong bolong Padhararja sapraptamu Petruk kanthong bolong. Pangestunipun Rama Semar wilujeng Pak. Bekti kula katur nggih Pak. Iya iya tak tampa. Pangestune Bapak tampanana ndayanana uripmu Petruk. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang. Rumeketing werdaya saestu an mawahana cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Pangestunipun Bapak ndayanana gesang kula nggih Pak. Iya iya prayogakna nggonmu ngadhep. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar. Putraning sun sing tak tresnani. Ndara Bagong. Padhararja sapraptamu Ndara Bagong. Pangestune Semar lah ra tenan. Nering sambikala sowanku tansah pinayungan ing kawidadan. Pangestuku tampanana ya, Mas. Walik kok. Ora apa-apa Petruk aja mbok sengeni. Bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura. Nah. Prayogakna nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar Badranaya. Wah kene iso basa. Iso iki tok mingan. Prayogake Bagong. Nun nggih Bapak Semar. Sampun mboten kirang prayogi Rama. Nala Gareng dalem Pak. Petruk wonten dawuh. Bagong, piye Mir? Anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa. Iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembugan. Merga iki ngembet marang kahanan Karang Kadempel ya padukuhan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestokaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa? Mung sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Boleh? Nggih. Jaragan bab apa wae iki nek ora dirembug bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembug bareng-bareng antaraning aku, Gareng Petruk lan kowe Bagong ngengingi babagan Karang Kadempel iki, kuwi luwih apik. Merga mengko bakal dadi sing luwih becik. Oh nggih, ngestokaken dawuh. Rada maju le do sowan ora usah dadak kaya iki jagongan antaraning wong tuwa karo anak-anak sing tak jak rembug babagan Karang Kadempel. Oh inggih ngestakaken dawuh. Nyun pangapunten lho Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nyun ngapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Nyun pangapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Iya cah telu tak keparengake gage gawe wis. Kene ndang cekak-ceket Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Hendra ingkang puswita rum. Kasiliring samirana mrih. Ong sekar kadung ngas gandanyo ing maweh raras retnaning driya. Ong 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 ing Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Nggih dalem Pak. Nggih Pak dalem. Aku mau wis matur. Aku mau wis kandha nek iki ngrembug babagan Karang Kadempel. Tole nadyan Karang Kadempel kuwi mung wujud pedukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngambek sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nun inggih. Ning iki ora ana gandheng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinju marang pedukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi, Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah tek kene sing dinggoni Semar kok malah ora ndang cancut taliwondo dandan-dandan perkara pedukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sawijining papan sing iso dibanggake. Duwe sawijining papan sing iso dienggo ngangkat marang jenenging padukuhan. Ya jenenging padukuhan, ya jenenging kawula sak padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ana ing Karang Kadempel ki ayo padha digulawentah ingkang sak apik-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Ngono. Saka rekasa dhisik. Mengko nek wis rekasa mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupe titahe sing padha mbudidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya kanthi linambarane ikhlas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok, ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwih-luwih papan sing becik, papan sing apik, sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedukuhan, luwih-luwih liyan praja padha tekan kene, ayo padha digarap ingkang sak becik-becike. Kanthi cara mengkono padukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwih-luwih kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mbaka sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun boten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu didadekke siji penemu kaya mengkono mau. Ngono. Ya ora. Karang Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakasa. Koringakasa ki apa, Tru? Koringakasa iki apa? Goblok kabeh. Koringakasa ki pintu langit. No? Karang Kadempel ki duwe pintu langit. Lah lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padhang kencar-kencar nek kene ijik peteng. Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya, ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Heeh. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan, sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki Koringakasa iki iso becik, papan-papan iso padhang kencar-kencar, pulu wetune para kawula iso mundhak. Conto, padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok napa sing ngendikake Bapak. Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora ora diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakale mbantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel wis padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe, padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe, padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing reja, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak, nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki tole. Aja ngaso, aja turu, ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwondo. Nek iso ngungkuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sapa sing luwih apik ya kuwi ingkang iso nekake para pelancong-pelancong. Semar omongane terus ngawur. Ah nek ora ngono, ah nek ndi-ndi kok ming lakon Bagong Duta ndase atos. Nek ora tak gawe ngene iki, lehku omong kowe jeleh ngantian. Kowe serik ya Mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayi iki nonton Bagong Duta iki jutaan lho, Gong. Ora mung nang Indonesia tok, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol, tetep ngerol. Gleleng iki. Heeh, ning mengko nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nang kene tenang wae. Heeh. Ha. Mula nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh, ketua pemuda kok nglek. Wah, penting lho. Cagak tuwaking negara, cagak tuwaking desa, cagak tuwaking pedukuhan ki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom-wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki ana papan sing kudu digulawentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, sesuk tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Ya. Aku ngrusak pikirane wong enom jenengane ora. Kowe iki bangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbok kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi cah nom-nom ku jan. Saiki ora ning nggon peteng, Truk. Oh. Kuburan kuwi nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Mosok kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya iya. Oh iya pinter kowe ya iya. Omongane mendem mayit ya bener. Dilumpukke wiranem, Bagong. Nggih, Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih? Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakale dadine apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh, aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik, Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Sidem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu mangonengi lerwu sing duka cipta perbuti mandana raras ing ong ong. Dereng ngantos paripurna sampe Balwacana. Kasaru ingkang prapta wonten ing Karang Kadempel nenggih lancur-lancur Pandhawa. Bambang Antasena Raden Garuda Sumawana Raden Antarja dumrejep tanpa larapan akarya kagiat kang samya mulat. Mendalon tata trapsilanira. Ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan. Yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta gawe kaget ngantos tratapan ati kula. Sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh. Lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Ya kek Kakek Semar ndak tampa. Ngaturke bekti karo aku tiba sepadha-padha. Pamujiku katur ya kek. Nggih kula tampi. Ndadosaken bingah raos sing manah. Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Ya Kiai Semar slamet prabaku. Aku ngaturake sembahku katur. Kok ngawawahi adat. Kula niki ming batur, kula niki ming panakawan nek sampeyan ngaturke bekti karo Semar. Mengke kula kuwalat. Ora Kiai. Sembahku tampanono. Nggih, nggih kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja wilujeng Den. Ya Kiai Semar slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya Kiai Semar. Nggih, kula tampi. Nala Gareng Petruk Bagong ndaramu padha rawuh ngaturna bekti karo bendaramu. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Nala Gareng tak tampa reng. Pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Yo Nala Gareng pangestuku tampanono. Nun inggih. Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Yo Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanono. Nun inggih. Ayo Truk urut. Ya. Ndara Antasena bekti kula. Ya Truk tak tampa. Pangestuku ya Truk nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanono. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanono. Nggih. Ya Gong. Sing ngarep sapa? Antasena. Ndara Antasena bekti kula kunjung nggih Ndara. Ya Bagong tak tampa. Wah. Katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh iya. Iya. Duta nendi? Ah dereng ngerti. Teng pundi niki mengke? Iya iya. Bekti kula nggih Den. Ya entuk Bagong tak tampa. Pangestuku tampanono ya Bagong. Nun nggih. Sangat anggen kawula mlindadosaken jimat paripe. Kok rada bindeng kowe? Pilek e. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanono. Nun nggih. Sangat anggen kawula mindhu. Mundi. Apa? Mundi. Kuwalik kuwalik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kae sapa to? Antarja kuwi ora hafal rondarane kok ora hafal to. Ora tau kepethuke. Ora tau ngekeki apa-apa barang. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula kunjung nggih Den. Ya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanono ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae bapak. Bapak sing ndek kewajiban kuwi rasa ndadak omong. Den matur nuwun. Dene sampeyan pun nuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kek nalika semono aku nampa nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning nawala Kakek Semar nyuwun Dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika. Raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Merga Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegedhen nempyak kurang sagak, kakean gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku dieyeng-eyeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe diarahke utawa digenahke, dipernahke sampun ngantos tumpang suh mangkenipun supados papan menika dados kanthi sae, Ndara. Oh, perkara ngono to. Nggih, nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking ndara-ndara Antarja, ndara Garkaca, ndara Antasena. Ora ya, Gong. Iku pertikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicake apik, nek dikecake ora apik ya bakal entek. Ning iku pertikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana prabeya. Welo. Ora nganggo dana e? Ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani geteh sithik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara lopo dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya. Mesti berusaha. Biyen ya saka cilik, biyen ya saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate ya gampang. Ngono ya? Heeh. Wong kepenak ki nek mak clingkrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, direwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakale langgeng. Kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Heeh. Mula awak dhewe kudu wani dandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe, dipernahke karo ndara-ndara kuwi, mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Lho, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk. Nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wah kae ngingu-ingu, kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik, nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ngladeni kanthi senyum ramah, ha engko pelanggane akeh-akeh-akeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha, milih saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan, sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyayi-piyayi luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyayi utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang tata, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku saguh kek. Ora ming perkara mernahke, yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi, tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Ing oh. Dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Kasaro praptaning nata ing Mandura Prabu Baladewa ingkang dumrajog tanpa larapan. Yai Semar, aku sing prapta, Kakang Semar aja kaget. Sinuwun. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun, Den. Yo. Kakang Semar tansah pinangan ing kawidadan ing sambi kula praptaku. Adoh saka Rubeda. Aku ngaturake pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi. Ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bukti kula kunjung nggih, Den. Ndara tiyang agung. Ya nula garing tak tampa pangestu tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih, Den. Ya, Petruk kantong bolong tak tampa pangestu tampanana. Oh inggih, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Tak tampa pangestu tampanana, Bagong. Niki sanget kula pundi? Melu cepet iki lho. Aku ana le omong cepet banget e. Nek ora tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Heh, iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiyang agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Ngaten? Supados sak mangke kula saged sowan. Ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pengarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang nggonku ngrawake para brahmana pinasih sewa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinengga aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pagebluk ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semono wanci ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin. Kanthi srana sari narite sesemek ron raja mala bebantal bata sarimbak. Nalika semono ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa. Supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biyantuning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawuhan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura nggene ketaman pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuhi napa kula nderek. Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung. Nadyan kula kadhawuhan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawuhan mlampah ingkang tebih kula mboten badhe selak. Waton ndika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalihmu ora pingget mergo aturing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungsa, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara atimu, aku tak matur marang ngersane Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna, swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelas kemawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampe saka ngomah menyan dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, saben dina mati nyawa kawula Mandura. Ming perkara sampeyan mboten mentala, sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan li dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar Badranaya marang negara Mandura dawuhing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana ing negara Mandura. Semar Badranaya. Gusti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Rasa omong kowe. Iki nek ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis hafal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Ha kok cetha banget omongane. Semar, kowe atago ning Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Ning bareng digenahke karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku, nek Semar arep digawa ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh, negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapi e. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe pedukuhan Karang Kadempel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah, iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah, aku ngerti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyong karo Semar Gagabranganamaya. Badrana Badranaya Nayantaka Bojogati Duda Manangunung. Kowe duda, Pak? Ora. Lah kok jenenge Duda Manangunung? Wis rasa cerewet kok ngono kok takokke ora. Goleki rondo, Pak. Moh. Kok Duda Manangunung goleki rondo engko engko nggoro aku. Wis. Bales senengane. Hah? Nek bapak arep digawa menyang ngendi mau? Negara Mandura, jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen bapak. Nggo nang kene ya nggo apa? Nek bapak terus digawa nang negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke. Ana pancen kowe arep nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cejes iki. Meneng wae Pak, nek payu larang kekke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Trek ya. Oh, Petroke setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak kekke nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kowe ora perkasa to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Ora iso. Ora iso mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala Alugoro kuwi tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin ah, mbok. Gunung 10 wis to. Tamani Jugruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa, Musa? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerta duduhi bentuke sesuk. Ya ya. Lehmu entuk nanti kok oh gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk grugutuk ngiwa nengen. Syukur mengguk ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke nek arep mboyong bapak lep aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsul ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Weh. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa iso? Weh, blenal, panaman cacan seketel. Wani karo Baladewa ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong engko ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngono iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis wis. Wis. Kokean iki, Truk. Heeh. Sing loro diglundungke mrono wae kok. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ango-ango lho, Pras, kok masih ngono ora. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medhun ora. Tir ngono wae. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kowe kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku mung lucu karo Petruk karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong entuk apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kyai Nenggala, Kyai Kalogoro Barat. Diar kowe. Ayo, gek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendho e. Burung tak empake. Jarene iso nggo nuthuk guna. Lah iki nek ora dimatke ya nggo nuthuk ya ora jugrek. Mung kaya wong keplok. Iya. Ayo Kaki, nek pancen kowe karo Baladewa. Kaki, tantang ana Baladewa. Kowe mepalangi aku nggone meyang Semar Badranaya aja nglakon dosa Bagong. Nang ngendi papan ana ter kadidayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekan ing pati? Gong. Ngopo kok mundur? Tratapan ya aku. Ha terus? Oke. Wes isin ditonton karo Petruk karo Gareng. Tiwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kadidayan. Bagong, Bagong, Bagong. Mundur. Mundur. Ngopo, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundura. Mundura. Aku wani, Pak. Ya ning mundura. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora sah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat to. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ora sida gelut getun aku. Gayamu ora. Mbok topenge iki senengane. Ah. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi, nggih. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut, kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badranaya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsa mondhong Kyai Semar Badranaya nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan kadidayan linangkung bebasan dewa ngejawantah. Dupi arsa nggrayang Ki Lurah Semar Badranaya kena dayaning Lurah Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata mandra nenggih perjineman pasetan gaya lumayit nenggih Sang Jaramaya. Gong saking mempeng kowe. Lah cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Wah, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya ora. Anak buahe sapa iki? Anak buahe Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aduh, aku njaluk. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip. Aduh, aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kapak-kapake? Aduh, mati aku. Aduh. Aduh Semar. Iya iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh, aduh, aduh. Bagong kowe tak tuthuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora satok kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngapa-ngapa ya, Mer. Ki meng tengok nang kene kok. Aduh. Waduh. Ah. Ah, Bagong, lah we iki jan wis iki tumbak cuk. Iki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. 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 Ah, Bagong, Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa ya nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu ta? Alah. Nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok manak iki aku. Aduh. Ayo wetenge lara lho kae Gong. Men. Atok gilik-gilik kok ya. Karena rada rapate kok gilik ya. Ha iya. Tak pernahke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngopo kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ki ora leren-leren nggone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti? Samenika para perjineman baju barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih, mila mekaten. Ayo kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Eneng apa kek? Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sabda lah kok wujud Jaramaya. Matur nek Durga kali sak wadya balane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Kuwi lah dal. Lah terus sampean pun sago mbantu kula to. Mula perkara wadya balaning Bathari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kek. Nggih. Yo nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ning yo aja lali, kakek yo tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kek. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Bathari Durga. Mongko balane Bathari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala Gareng mubenga pedukuhan kabeh lawange kon nginep, dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Bathari Durga. Petruk karo Bagong ulatana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestakaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu, tak jake etung-etung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih ngestakaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak. Wah jan. Kaya gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Ah, kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Ah, apa manut aku ki ora ngerti. Aku ki isane ming pangkur. Aku ki isane ming pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon, Pak. Ah, kuwi cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Heeh, wis. Wis kono gek dunekke grombyang-grombyang. Aku ge tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Yo, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya, Ndara. Purna gati ning pananggilan. Gelora Semar sumlebet madyaning pendhapi padukuhan katurun saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulya.